ngono ta. Iya. Wah, kudu jin sik iki. Lah awake dhewe niku bakal tugase napa to, Dik? Ketoke tugase awake dhewe niku tesih misteri, Bu. Lah nek apa misteri? Apa awake dhewe lagi main film to, Dik? Film napa? Misteri Gunung Merapi. Bus, mak lampir kok lanang ya ora patut. Cobi jenengan, Bu. Wah, persis tenan kok. Apa itu, Jo? Wes, Mas. Kok acarane sidane sesuk to, Jo? Kan pas dino Minggu. Oke sing longgar. Berarti wis deal. Berdasarkan putusan disetujui Pak RT, Mas. Berarti deal. Gaweanku apa nih, Jo? Kalian kok apa nah, Jo? Hubungi rapat nih wae, Mas. Sar malam Minggu. Ya, oke. No, siap. Ayo. Ning ndi to, Mas? Loh, latihan no. Latihan apa? Iya to, ki konser no. Konser gua apa to, Mas? Loh, sampe ini buka grup WA to? Ya buka no. Nah, grup awake dhewe kan sesuk sido tampil, Mas. Oh, alah, malas, Mas. Ya aja ngono, Mas. Iki sing di acara iki cah bocah lho. Wong bocah-bocah ki nek bantu sampean ki ya ora tau males-malesan lho, Mas. Wetenge lagi lara kok. Sing dienggo konser iki lambene ora wetenge. Jo? Pak Jo? Enten apa, Pak? Ngene le, aku meh ngomong. Semua enggak. Sesuk iki ternyata aku tekan ning desa iki le. Tadi jenengan saged rawuh, Pak. Iya iki. Sambutane ganti liyane no piye le? Soale aku ki ana keperluan sing ora iso diwakilke. Oh, alah. Pun, Pak, mboten napa-napa. Apa diganti Pak RT wae ya? Pak RT pun mimpin doa, Pak. Oke, gampang, Pak. Kula goleki ganti. Oh, ya. Sesuk aku tak nggawa kado dienggo sing ulang tahun. Antara kampung. Sip. Ning yo kuwi, aku diwenehi ngerti sing ulang tahun kuwi lanang apa wedok. Nek masalah niku sudah dadi misteri, Pak. Mas, besok nek sampean sambutan, piye, Mas? Iki apa meneh to ya ora nek udan ora angin, teko-teko kon sambutan. Kare gelem apa ora? Lah acara apa? Acara ulang tahun. Sambutan, sana MC, sana nyanyi, ya, Mas. Lah, kok kan kayak gawean mesti dobel-dobel ngono aja. Lah terus keterangannya piye kuwi? Keterangan piye? Ya anune to. Ngomong sing jelas. Aku tak takok ya, Mas. Apa? Nek pas aku mbok kongkon ngono, aku tau njaluk bayaran pura. Ora tahu. Lah, Ning njaluk jajan, padha ae to. ya beda to. Jajan kuwi kan bentuke panganan. Bayaran kan bentuke duit. Tapi jajan kan ngetoke duit aja. Sing tak takokke iki bentuke lho, Mas. Somongan karo kuwi padha karo bapakmu angel. Oh, ya sisa iki anak suguhane lho, Mas. Sampean sambutan, MC, nyanyi, kan ya entuk makman. Padha karo aku mbok kongkon. Lah, Tur nah, aku nyuguhi ya nggo duit lho, Mas. Pak, kok kan? jenengan sesuk tugas napa? Tugas apa? Alah, yen ulang tahun misterius niku lho. Iya, ning aku ra iso. Lah wong aku kudu ning desa ya. Oh, alah. Gajane tugasnya jenengan apa to, Pak? Tugas sambutan. Terus diganti sinten? Ya ora ngerti no. Kan manut Pak Ijo kan. Oh, nggih pun. Paling ya kowe sing ganti. Ah, nggih ampun to, Pak. Lah wong kula niku sambutan apik nek acarane humor lho, Pak.
Nek sambutan teng ulang tahun ngoten niku ya ora masuk. Pun, Pak. Apike meneh nek kowe ra sambutan apa-apa, Gang. Rapat jam piro, Cok? Iki jam piro? Iki jam pinten, Pak? Tengah pitu. Alah, jam ini ya. Yo. Sesuk kuwi acarane ra nganggo dekorasi to. Rasah, Pak. Oh, yo rasik lho, Cok. Besok konsepnya kesederhanaan. Oh, ngono kok dadak nganggo sambutan karo doa bareng. Mboten karo doa apa? Klebu dekorasi to, Pak. Ya ora. Mula kuwi. Sing ketok mewah kan nggo dekorasi. Nek ra nggo dekorasi kan ketok sederhana. Wah, betul, Cok. Nek ora ana dekorasi niki nyat ora ketok. Wow. Iki konsepnya ora wow. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Oh ya, ayo, oh ya, ayo, oh ya, ayo, ayo, oh ya, ayo. Iki apik, ning tempone kaya sumber kencana ngerti ora? Cepete ra umum. Ayo, Cok, beli Mas Wandro. Udah Mas Padra iki arep ngopo to? Ngomongin bola bali kok. Meh rapat. Nek ning omah kene wae ya ngopo lho. Moh, Lah moh ki ngopo? ada mbok reseni. Berarti sesuk ora CFD. Ora no sesuk wae acara lho. Lah iki sida apa ora to? Ora sida aku mulai lho. Idane, ayo. Ora malam mingguan to, Dul. Mas Momon awake lagi mboten pena, Bu. Lagi bocah ning ndi? Teng riyo. Lah mbok yo dijak rene. Wau niku pun bocah, ning mboten purun. Bare pengen leren. Lah wong laren ning kene apa yo ora iso. Nggih mboten ngoten, Bu. Mungkin Mas Momon mboten purun nek ngrepoti jenengan. Ora ngrepoti. Malah tak repoti. Yo, besok hidangannya apa? Cok ngomong nak supras lho, Cok. Wah, malah nguyu to, Mas. Iki nak ngene iki. Nguyu. Ah, tularan virus supras iki.
Kula tak medal kali mimin riyen nggih, Bu. Arep nang ndi to, Nduk? Tumbas kado. Oh, dinggo sesuk kuwi to. Nggih. Kula nuwun. Rene, Nduk. Tak iya apa Min? Aku manut kowe kok, Dul. Enake tuku nendi yo? Menurut kowe, Dul, lah sing ulang tahun ki lanang apa wedok to? Isih misterius. Weh, Besok itu teko ora? muga-muga teko. Nah, menurutku cek 50-50 kok. Nah, apa tuh? Kan cek misterius kok. Ya bisa jadi lho. Muga-muga tuh teko cah. Lah ora nek sing kececer to, Jo? Tapi ready, Mas. Nek ngono Ibu yo titip kado, Nduk. Jenengan ditumbaske napa, Bu? Penake ngadu apa ya, Min? Aduh, lah jare to sing misterius, Bu. Kamu loh. Nek usul kula ditumbaske sing iso tinggu lanang, iso tinggu wedok. Contone yo buku, alat tulis, pensil warna, coklat. Oh, iya yo. Ya wis, nakno Ibu titip buku, pensil warna, karo coklat. Duh, nek jenengan titip niku sedaya terus kula napa no, Bu? Emang gue pikirin. Cok. Betul. Panitiane awak ditok to. Iya lho. Lah sing ulang tahun wis teko. Mosok, Mas. Lah ning ndi? Kita aman ki. Kaya apa wae cocok dadak diamante. Ora diamante dadi ora surprise. Loh, Pak, Apa to, Bu? kok malah jek nyantai piye toh? Lho lah nopo? Ya kena sampean maca doa. Aku kena mong tamu barang no. Iya itu. Gendang kok. Lu ngatus Bu. Wis gendang siram kono. Tak ning bisi sisan yo. Halah kesuwen. Wah, daripada ngono pas doa aku kebelet yo malah geger no. Wis ndang cepet. Ki jam piro, Dut? Jam 9 kurang. Wah, kok rung teko ya? Undangane jam 9, Mas. Biasa lho, Mas, kan jam karet. Jam karet itu aku bali sekoban. Makasih Mas. Oh, ngene arep nyanyi rong tutuk wis mbok cekat lho. Cek son sik kono. Oh, nganggo son to? Lah, ora nggo son to. Lah aku ya ora ngerti no. Lah terus piye? Ya dolo-dolo gas to. 5 menit gas kan ya ora apa-apa to. Mas, tangi, Mas. Ayo toh, Mas, tangi, Mas. Mau to dhisik no, Dik. Halah, kowe iki nek ra bareng apa mangkat to, Mon? Mangkat yo bubu. Ayo toh, Mas. Wis ditinggal wae. Yo. Hus. Wah. Pesen sotone mbok jumbarang to, Jo? Iya lho, Mas. Mbok cuma ora mbok undang to, Cok. Tapi no, mosok kon dar. Makanane dhewe. Ora mungkin. Oh, mula mengeter ketok ya, Jo. Loh. Rudok teka ta, Le? Paling bar iki, Pak. Sik yo, ulang tahun tak celuk sik. Jas. Weh.
harus bunda nak bocah-bocah no. Wah, ganteng ya. Wis ta rawuh. Tinta sirian nggih. Paja nembe nyeluk sing misterius. Sing ulang tahun ini ndi, Cok? Sing ulang tahun ini Billy. Oh, dadi sing mbok ulang tahun iki mung celenganmu to, Jo. Kowe iki tak rewangi aku gawe lagu lho. Ora turu lho. Wah, kowe nyekekerke wong tuwa tenan. Wis bergerak wae. Ramu tuwe iki. Tenan to, aku ya wis batin lho. Mesti acarane ora cetha. Cah wis nang nyekekerke bali aja. Jane sing diutamakke ora perkara ulang tahunnya, Pak. Lah terus apa le? Kula niku pengen kumpul-kumpul, gayeng-gayengan, makan-makan saeneke, Pak. Ngangge duit hasil celengan kula. Mula ben kita anak acarane kula gawe ulang tahun. Lah suguhane kabeh ki lekmu tuku ya saka celenganmu kuwi to, Jo. Nggih. Ya wis saiki ki ngene wae, Jo. Sing ngrayake ulang tahune Billy ki sing ning kene kabeh iki wae. Terus suguhanmu iki dibungkusi. Terus mengko didomke karo warga-warga. Tiup lilenya, tiup lilenya, tiup lilenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Wah. Siap. Ra. Ditemlen desa ora? Nggih, Bi. Ayo. Atul titip niku nggih, Pak. Apa iki, Jo? Titip mami. Acarane Pajo sing paling utama ki ora ulang tahun, Bi. Tapi Pajo pengen makan-makan sederhana ngangge tit hasil celengane sing wis diklumpukke. Iki pancen bentuk kerukunaning Paijo yang kampung Riwil. Paijo iki pancen ya isih bocah. Ning dhewekne duwe pemikiran kanggo kebutuhan keluarga kampung Riwil. Ayo iki dasar sih bocah, kaya pancen karepe iki ya lucu-lucu. Ning percaya kabeh iki ana manfaate. Nggih, Pak.